Wah, YouTuber anyar ta, Mas? 20 man. Tadi. Tadi oke ya, Ben. 20 mana? Kita jarang ngenteni 10 ya ta. Glagatmu ketok. Nah, kene 20 iki. Ora apa-apa tenan. Tenan. Nyo 10 nya. 10.000. Bareng sing nglayani ayu do tuku ta. Mas sing nglayani kene do gemang tuku. Oh, 10.000. Oh, mboten iso. Sik. Ki dintek sik. 1000. Iki lho nggo nyuting dul. Ayo 1000. Nggo nyuting. 1000. Saingane YouTuber nggo nyuting. Lho ngecek sik. Tongsis. Apene kok kene kenceng-kenceng, tayar gedek. Bojone kancane ayu ngono kae, tinggal Jakarta, syuting tek joba ki adus. Betok rawani. 75. 70, 50, 45, 40. Tungguin. 30. Selawe. 20.000. Ah, 20. Ah. Bayar kiri lho. Ya, kari apa-apa ya. Saya tangi gelem. Di situ ndak lali. Ambilin bakul asu ya lali ya. Ayo. 20 meneh. 10 meneh 20 dibayar kok. Lho harus dibayar. Oh, gue nyuting lah, langsung gue nyuting. Bojone kancane agi adus syuting tek jopo. Ya? Ya, ngatati. Wah, YouTuber anyar ta, Mas? 20 man. Tadi. Tadi oke ya, Ben. 20 mana? Kita jarang ngenteni 10 ya ta. Glagatmu ketok. Nah, kene 20 iki. Ora apa-apa tenan. Tenan. Nyo 10 nya. Nyo 10 nya. Nyo 10 nya wes. Nah, 10 nya. Tak. Aduh, raman wes. Entak. Yang burine ra ketok. Yang buri mung ketok titik kok. Di sana mulu. Kancamu ta, Mas? 20 wae. Blondrak 10 ora apa-apa ya. Heeh. Gue pengalaman ya. Bojone, hah? Sik. Kowe kaya ngantuk ta, Mak? Graji. Graji 400. 300. Action 200. 100. 90. Belum mbahmu kuwi. 80. 70. 50. 40. 35. Ya, 30.000. Yo. 30. Dah. 20. Kowe ngantuk ta, Pak? Kowe karo ngewangi malah ngantuk piye to? Kabeh iki. Kabeh lho. Yang ngono njaluk bayar. Ayo, jadi seneng lihat gue ya, rawo Ben. 30. Udah selawe lek wis. 20. Lawe. Dah. Selawe. Selawene ya, selawe. Oh, payu selawe ba. Raisa. Selawe ya. Oke, selawe glo kae. Oh ya, selawe. Oh, piye? Bakul ki ngene iki carane. Waduh bakul kaya aku, ilmuku tiru nang ra masalah ya. Aku malah seneng berguna ilmuku ya. Arek kok jupo ke nang mobil iki? Nang mobil. Bakul paling jujur kok. Biasane parkir kae lho. Ya kowe nyeteng dek kono lho kok. Ayo nyeteng dek mburi. Oh, apa? Ah kan ben jembar kok nyeteng dek mburi. Kowe udah nyeteng apa? Nang di jalan. Nang dashboard. Nah, pengen. Ada GoPro kuwi lho. Nah, pengen. Ayo, eta es.
Angger dikai rayan kondoku gemang. Nah, 75. Gembut-gembutannya. Tamut pucuke mencirit. 75. Jiger. 70 swidak 50 bayar. 40 tukunen. 30 no, selawe to loro. Ning saiki lho. Selawe. Wedane tuku apa ora? Mau dandelan-delan to. Murake kok. Ya men kowe ora ngati-ati kok. Makanya ngacungi hati-hati gebladrak muring-muring. Nek kemurahan meneng bae to. 30. Dah selawe bayar. Ngene, kari dhewe. 30. Selawe mah. 20 lah wis. 20. Dah, ra iso. Menggarek telu kok. Ayo 20 gelem nah? 15. Ya nya 15 nya lek wis. Wis tak wis. Wis. Bantak, berarti 1 juta. Nah, berarti 1 juta. Tuku Honda Tamiya. Iya ngantek sak menit aja. Wah, entek kabeh berarti 1 juta. Lim. Persiapan kresek. Ora ngalamun. Genah entek yo. Genah entek. Angger tak kaya murah rayan. Nusik bakul asu tuku tau ka. Tenan. Tuku. Ya asu kirek ra eneh asu kirek dhewe kok. Asu kirek apa yo ono. Sik. Buka angel ya, Mas. Angel ya bukae. Gunting ku lho, Pak. Gunting ndi? Paretmu mau. Paret ndi dituku Bang kok. Oh iya. Lho wong apikan sing nulungi. Orang baik ketemu orang baik, dadine baik. Betul kuwi. Kandhane aku ki pancen mbuh aku ya. Oh, dompet. Kowe ngerti kadigdayane kancaku? Lu ngerti to? Iso nyekel bledek ya. Ning mental balik dek. Bedare cocote. Lem G maksudnya iki golek sepatu kena, tas kena. Artiko ngono lho. Ya, ning cair iki. Selawe siji. Rompotong selawe. 20, 15. Kali deh 10.000. Loro. Terus ora loro kok. Ya nya 10.000. Loro. Ya nyane 10.000. Nya telunya mah wis. Ya dikira tenan to. Oh dites sik. Kita dites sik. Ra nek kita dites sik. Sik diterung kita ora iso ya. Ah, cerakane diterung kita masa ngacung tangan tok. Iya. Plastike, Pak. Sitoke, Pak. Iya. 10.000. 10.000 ya, si sakitnya. Ya. Lewu telunya. Ya, siknya. Ya, telunya. Ya. Telunya. Ya, telunya. Jite. Wes nya. Jite wes. Tenan. Ra ngapusi. Ya. Wes. Sawane, sawane. Telu. Leboke kene. Sawane. Jite ndi? Udah dijawab. Nah, ya wes. Sawane le urung. Nah. Ya ndi meneh siji meneh. Sebelum telunahnya. Ngabet, jite ndi bet. Ada loronya. Wes sakaremu bayar piro ngono ya. Ya sakaremu ngono sekene sing jite ngene ya wis suwan ya. Wis 10.000 jite ndi? Itu gale ya. 30 ya. Nah, 30. Alhamdulillah. Wah, ditok yang ngene kae lho ngono lho. Sik ditak lebane sik ya. Oh, oke. Berarti 1 juta. Bakul yang ngene ratu ku Honda ra oleh. Nah, tang. 10.000. Kaya cocok tang 10. Kowe menyang ora mikir to Mas iki. Masa tang 10. 100. Iki merek Gigan lho. Gigan iki artine iki apik. Gigan artine iki apik.
100. Ya 20 nya langsung ya. Ya 20 ya. Ya, pada ya. 20 meneh ya, siji nya. 20 meneh ya wis. 20 meneh ya wis, jantenan iki. 20 meneh ditendi. Ya, 20 meneh. 20 meneh ya wis. Piye ngono ngene. 20 meneh ya wis. Ora iso. Ndang payu kowe megap-megap nyetan. Nah, bisa 80 ya. Nih, 80. Bakul yang pengepul. Kowe pengepul lah, Mas. Pengepul jagung ta, Mas? Ramplo mana sih? Ramplo mana? Ramplo mana? Tang lici. Udah ramplo deh. Pak dongake dadi tentara deh. Tugas. Ya, jajan awe ramplo. Ramplo mana? Wah, edian tenan. Ramplo oke. Ngene jarak 3 sasi tuku tetep tuku Honda. Tuku terkae. Mboten Honda mawon. Ayo karek 3 iki, ayo ramplo meneh. Ayo ada lagi. Ramplo meneh. Ora tuku santai lho barangnya. Mboten ramplo. Wes. Ngene terus. Ada apa ya? Ramplo terakhir. Oke ya. Nah, dicopot lah, dicopot. Arti syuting mlebu sithik mlebu ndase tok. Penak piye? Lah tok penak. Buka sithik. Kandhane. Aku iki nek dodol mbuh pancen ngene iki kok. Mbok ora badi barang bebas, biasa aku. Aku nek melarat wis tau kulino. Ayo aku nek rekoso wis kulino. Nek alhamdulillah iso penak ngono. Lah insyaallah ya alhamdulillah sehat awake ya. Sepenting awake sehat mangan gerah enak. Jos, coba saiki kowe. Awake ditmu akeh banget ning rasa apa-apa pilih ndi. Mending kan awake dhewe ya. Ya. Awake sehat iso. Awang sing duwe tak ora iso apa-apa. Mending awake dhewe iso apa-apa ya. Iso mangan apa-apa iso ya. Iya ya. Nang petang bekang wae. Nang petang 75. 70 mah. Sudah. Sakit. Badan niat tuku na. Badan telen-telen. Aku padahal saya munyo. Ora ana munyo bojone yang ngene. Apa? Ayo. Iki bojo-bojoan ora bojo asli lho iki. Bojo jadi-jadian lho. Jadi-jadian. Sementara. Bener di bojo ngene gelem. Hah? Kurang? Mimpi lo. Mimpi lo. Ngono lah. Paling gue ya terus tele-tele. Repotong swita. Sakit petang pulau, telung pulau, selawe, 20, 15 seluruh. 10.000. Ora iso. Mbok nganti ngaceng ora mungkin. Terus 10. Hah? Nek kono sik iso nek kuwi. Karo pitike njah kok, Dek. Nah, 10.000 10.000. Cepet lho. Lewu. Tukang plastik. Oh, plastik ini iki ya sing cepet iki. Wes kowe linggo ana ganti ya. 10.000. Oke. 10.000. Nah, Duk. 10.000, Duk. Oke, kembali 40.000. Satu sewe kok oke. Kembali 30.000. 10.000 kembali.